Kembang Arum Probolinggo mayar ya asik aselele saking tamu tak sewa tersing yang nyuwun apa mboten? Gelo wis digekne wingkel ya Allah. Cindek aku. Lestari. Iya. Lah wi nek lastri barang ngono ku ya masuk akal. Jan jongkong iso ngawut-ngawut sembarang-barang. Ya Allah.
tenan saking Mas anu tamu. Napa Mas? Oh ninggal katresnan. Dangdut? Dangdut yo. Ninggal katresnan. Nangis sajroning atiku. Santri Pak kok. Tak rewangi ngempet ora ngerokok macak sopan ben kaya keng pondo eladala suweng lali nyoplo jare bapake aku kaya santri pekok Serampat. Nata karwar santana jaya tansah limung ketika dayang yang selat kamu saya nambahi bangun dasar ayu lancar kuning orang kalatiku dadi kuning isama setitik Kongis terima tak tambah kangen korena wangi orang opal tresnaku tanpa salah di langit yang tinggi amat banyak
Ajenilaken agenging panuwun kuwi katur dumateng sagunging para tamu. Mliginipun pandemen joget, pandemen karawitan, mbok pilih kepareng nyelatur sekedhap nggih. Kala wau sampun kala paringi kesempatan kathah menika panyuwunanipun ingkang kamanggu gati dalem pending rumiyin mila menika kula nyuwun wekdal dumateng panjenengan sami kersanipun kadang-kadang Mekarsari ngaturaken menapa ingkang dados panyuwunanipun ingkang kagungan hajat nggih. Mpun ngantos dipun pedhot menika nggih. Mpun ngantos dipun pedhot menika panyuwunanipun angka setunggal Andi-andi lumut, angka kalih Sri Huning Mustika Tuban, angka 3 Sampak 6, angka sekawan Roro Junggrang, jangkepipun angka gangsal anake sapa? Ngaten nggih. Mila menika kula nuhuni dawuh pangandika saking panjenenganipun Raka Majayus gending gangsal kala wau ampun ngantos dipun putus rumiyin nggih saderengipun mangke sedaya dipun aturaken ngaten nggih. Pramila ingkang kepareng joget monggo joget-joget kemawon mangke kadang-kadang Mekarsari kersanipun ngaturaken menapa ingkang dados panyuwunanipun ingkang hamengku gati ngaten pangapunten matur suwun sedheripun ngaten. Andi-andi lumut minangka pambukaning panyuwunan saking panjenenganipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Raka Majayus. Dono patenana. Bakaboten panjunan panjenenganipun Majayus katuraken andi-andi lumut. Sisane yuyu kakak
geteng ijo sampun duwe bojo setunggal kasuwun dening panjenenganipun bocah sampun katuraken ande adi lumut salajengipun Sri Huning Mustika Ketuban monggo ketawang. Kaselaksi Daranda. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing welas tresna sejati pungkasane saiki digawe lara ora burung saiki nek dadi rondo. Ibarat tubuh
laju Roro Jonggrang. Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora muka yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa. Jonggrang manut sun undut garwa Joko Bandung aku tertetepeno Candi Sewu sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak pripun Iki sing jaluk gending sing di omah kira wakeh. nggih tasih setunggal ya. Dalah keong kentil Ketane belingalan kewitan dan apa mengeguyon. Iki cocok. Bar iki nangkrang-nangkrang. ora iki wis malah kelingan sing ora-ora iki brah iki. Senti rong lahir iki.
Mbah, ora iso nyindeni lagi gendeng lahir cacah irung eneng kok. Yo Ben, wis Urung lahir aku, Mbak. Urung lahir wi cacah. Plek ketepu. Waduh. Dados Mas. Sesek ayo nyeluk nyoni. Sindene lak bodoh bisu kuwi kok gak iso. Ora urung lahir cak gedhe kuwi. Iki ki mlek-mlek ketepu. Pajake ya wis lali. Oh mendem kok. Nek ganduk gending mentereng ki rak genah. Yo gending awak, kowe ki ben belajar. Engko tak warai. Wes, sok ora, nek gak iso. Hop. Diganti ae. Entah yo gending iso ngalam gaib bature yo bingung. Iso. Iso, cak kene kok. Nek gak iso tak klek-kleki tangan. Alah, mlek-mlek dempul kaya apa no. Plek-plek ketemu. Dados Iya ya. kowe meneng Duk. Ketoke plek-plek ketepu grotal kadul panjake. Oh, Kang. Iki Goro-goro kami tuwa. iki judulnya gak mlek-mlek ketemu, mlek-mlek kedebuk. Iya mlek-mlek kunir kuwi judulnya. Iki ya karo ben jam ngono lho. Engko jam 12 ben. Nek yo nyoni ya jablas iki. Timbang nanggap Kiron yo enak nanggap aku. Iki dirungokne Mbak Edo nanti dalang cilik nata ya wis ben butuhe aku arep ngregengake Suasana ngene Kang Jayus kaya. Plek-plek ketemu ting gatul. Oh, kaca-kaca wong urip kuwi nang tengah alas kok timbang dipangan gajah. Aduh. Yo, ngene, sik. Sik. Iki wong templek iki, wong templek. Omongnya neng pilang sempal wis 8 tahun ki omahe kon jam. Gendenge jamu-jamu dados. Mbah ke sapa digendong Digendong ke sapa? Tukokno oleh-oleh nek ra roti aku ya emoh golekno nganti waleh nek ra septi aku ya emoh
temu godhong meniran suwe ora ketemu temu pisan dadi pikiran temu pisan Mbah Wardo yo kleru. lho piye ta ya Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ra temu ya brebes kok. lan iku wau godhong Semilir angin dalu somrepet rasane ati saya nambahi rasa kasmaran iki pirang-pirang bengi kang sata enteni nanging ra ono tekamu mukemi janjimu ora ono banyu sing nalesi tinggal lantaran nanging nyambut janjimu nalesi atiku sing kasmaran ra ono banyu sing nalesi mudhun ning bumi nanging mengudan janjimu sing terus gawe geloning ati aja mung bareng janji nganti kapan nyiksa kangen iki nganti sabrene ra ono bali. Berarti ya gung patek celus eni. Ra ono Mbah tekamu. jarene genjote arep dibongkar isih Wis gedhi iki waca, kudu iso. Ayo. iya selak genjote dibongkar iku sone arep diusungi karo kami tuwa wis Episode Edward. Lila nono pamit mulih pasti kula yen jodone Aji kocok kantor depan panjenenganipun Bapak Jayus Saribit Garwa Putra Kamangsa. Ugi kocok kantor depan saking para tamu. Bapile kacek kami semanten kita wonanipun makarya kacang Mekar Sari wonten ing kita Bali Wisma. Ugi saking Pandawa Audio, ugi saking Prambelni Media. Bapile wonten kirang langkung samudayanipun kawula saprika namung saged diwenagungi samudra pangan sami ingkang tahatang bawa bindan kanthi sesanti rahayu rahayu Suradira Jayane karot lebur tining pangastuti sapa kang tumindak Allah wahyuning bakal sirna usikuman asibita Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.